Surat Ikhlas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Surat Ikhlas menika termasuk surat ingkang jelasaken nerangaken pentajaliyahipun ingsun alladzi laisa kamitslihi syai'un. Wonten ing salebetipun surat Ikhlas menika tersimpan arti maknawi saking hadis kudsi kuntu kanzan makhfiyan. Pramila nak dipun udari dawuh kul huwallahu ahad niki ngemutaken dhateng kula lan panjenengan bab masalah makom derajat ya iku ingkang dipun wastani tanazul. Maksudipun tanazul menika proses tumurune ingsun alladzi laisa kamitslihi syai'un ketika nggadai irodah kepingin dikenal pramila sang ingsun menika lajeng memperlihatkan dirinya dengan wujud lain. Pramila bahasa isyarah ingkang termaktub wonten ing surat Ikhlas menika qul huwallahu ahad. Niki proses tanazul. Ayat qul huwallahu ahad menika kados ingkang sampun kita sedaya mangertosi mengku makom utawa derajat makom ahadiyah. Cara bahasa tauhidipun dipun wastani la ilaha illa ana. Jadi kul huwallahu ahad menikong gambarakan kuntukan zan makhfiyan fa'aratu an u'rofa fa'kholaktul kholko. Ketika sang ingsun menikong kepingin memperkenalkan dirini pun lajeng piyambakipun ngedengetok bertajandi mudhirun sehingga piyambakipun maujutakan dirini pun kanthi wujud ingkang sanes. Cara bahasa Qur'anipun dipun wastani ananiyah utawi ingsun. Cara bahasa surat Ikhlas disebut kul huwallahu ahad. Wonten ing ayat kul huwallahu ahad menika sang ingsun alladzi laisa kamitsli syai'un dereng saged dipun sebat dereng saged dipun kenal. Pramila sang ingsun alladzi laisa kamitslihi syai'un bertajalli kembali melalui ayat kedua yaiku Allahus Samad. Cara bahasa tanazulipun dipun sebab makom derajat wahdah yaiku sing disebut la ilaha illallah. Wonten ing alam ahadiyah kul huwallahu ahad sang ingsun mengenalkan dirinya dengan sebutan ana. Lajeng wonten ing makom derajat wahdah utawi ayat Allahus Samad. Dia alladzi laisa kamitsli syai'un memproklamirkan dirinya bahwa dirinya telah mempunyai sebutan atau nama yang disebut
Allah. Mula la ilaha ora ono sing ono illa ana yo ingsun. Kemudian dia Allah dilesa kami selisai pun bertajadi malih dengan sebutan nama Allah. Kemudian menjadi illallah. Semanten ugi wonten ing makom derajat niki dia Allah dilesa kami selisai pun. Nggih dereng wonten ingkang kenal, dereng wonten ingkang nyebat. Pramila piyambakipun bertajalli ngedeng malih wonten ing derajat makom sak ngandhapipun wonten ing ayat sak lajengipun inggih punika lam ihadi. Cara tanazul makom derajat niki dipun sebat makom wahidiyah yo iku wonten ing asma Muhammad. Cara bahasa ketauhidanipun disebut illa anta. La ilaha illa ana minangka makom ahadiyah. Illallah minangka makom wahdah. Illa anta minangka makom wahidiyah. Dadi wonten ing derajat makom niki ingsun alladzi laisa kamitsli syai'un nggih dereng enten sing nyebat, dereng enten sing ngenal. Pramila sang ingsun alladzi laisa kamitsli syai'un bertajalli kembali wonten ing makom derajat sak lajengipun sak ngandhapipun malih. Nak wonten ing surat Ikhlas disebut walam yulam. Sak lajengipun saking makom derajat wahidiyah ingsun alladzi laisa kamitsli syai'un bertajalli kembali wonten ing alam arwah yaiku alami poloruh cikal bakal sing ngisi wonten ing jagat gumelar meniku. Mula wonten ing alam ruh utawi ayat walam yulat meniku sami yo iku dereng enten sing kenal, dereng enten sing nepangaken. Pramila sang ingsun alladzi laisa kamitsli syai'un menika bertajalli kembali wonten ing alam sak ngandhapipun malih yo iku wonten ing alam makom derajat ingkang dipun sebat sebagai alam amsal. Yo iku alamipun jiwa. Isyarah ingkang wonten ing ngene surat Ikhlas menika dipun sebataken walam yakullahu. Semantun ugi wonten ing alam menika dia alladzi laisa kamitsli syai'un nggih dereng enten ingkang nyebat, dereng enten ingkang ngenal. Pramila sang ingsun alladzi laisa kamitsli syai'un menika bertajalli malih wonten ing alam sak ngandhapipun ingkang dipun sebat sebagai alam ajsam ya iku kumpule anasir papat. Cara tenggene surat Ikhlas disebut kufuan. Semanten ugi ketika Allah dilesa kami sri syai'un menikum bertajalingi juantah dugi wonten ing ayat surat Ikhlas kufuan wonten ing makom derajat ajsam gih sami kados makom makom sak derengipun ateges dereng wonten ingkang ngenal. Lajeng piyambakipun bertajalli malih wonten ing alam sak ngandhapipun ya iku manggen wonten ing alam insan kamil.
coro bahasa surat ikhlasipun disebut Ahad. Wonten ing alam menikolah akhiripun, Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un, saged dipun kenal enten sing nyebut asmanipun yaiku Allah. Mergo wonten ing alam Ahad, wonten ing alam insan kamil menika, manungsa sampun wonten coro bahasa kasaripun menungso meniko minongko perwujudan saking ingsun alladzi laisa kamitslihi syai'un. Mula menungso dipunwujudaken wonten ing alam dunya, alam terendah meniko nggadai tugas inti yaiku mengembalikan ingsun yang tersimpan di dalam rogonipun menika kedah saged bali mulih wonten ing pengayomanipun Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un, Dia yang maha suci. Mula terus enten istilah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sangkan paran ing dumadi. Asalmu Ahad kudu balik ning Ahad, asalmu Allah kudu balik ning Allah, asalmu ingsun sejati ya kudu balik ning ingsun sejati, asalmu alam gung liwang liwung ya kudu balik ning gung liwang liwung. Cuman ketika pengijuan tahanipun Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un sudah berhenti wonten ing alam insan kamil, dipun deleh wonten ing alam sufla arupa dunyo saisinipun termasuk planet bumi, akhiripun ingsun alladzi laisa kamitslihi syai'un ingkang menghuni wonten ing raga menika akhiripun supe, akhiripun lali dengan tanah kelahiranipun. Pramila diutuslah beberapa nabi dan rasul sebagai pembawa wahyu, pembawa kalam ilahi untuk mengingatkan kembali ingsun yang ada di dalam dirinipun menungso termasuk kula lan panjenengan. Akhiripun dengan kedatangan para nabi dan rasul itulah akhiripun kita sedaya sebagai insan kamil imut iling bahwa kulolan panjenengan tendunya niki sakdermo kun fid dunia ka'annaka gharib, ibarat merantau di negeri seberang, di negeri orang. Mula saat niki kulom pun dugi titi wancinipun wangsul malih wonten ing tanah kelahiranipun. Saat niki kulonan panjenengan niku pun dugi titi wancinipun balik mulih wonten ing ngersanipun Allah. Gandeng peristiwa pemulangan niki wau mboten gampil amargi kathah pengridu hambatan rintanganipun. Mula sang ingsun ingkang wonten ing raga kula lan panjenengan menika akhiripun bingung alamatku endi, alamat sing kudu tak tuju iku mau endi. Mula zaman sak menika sejatine menungso niki wau bingung mergo ora golek urusan dunya tapi bingung padus urusan batin rohani, piye supaya iso bali ana ing ngersanipun Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un. Mula ten gene surat ikhlas menika enten makna sanes kang gini
nyelametaken ingsun kula lan panjenengan supaya iso balik malih wonten ing ngersanipun Dia Allah dilaisa kamisi syai'un. Nak niki wau surat ikhlas dipun maknani dipun arteaken secara tanazzul, yaiku proses pentajalian dari alam gung liwang-liwung sampai wujud dados menungso kados kula lan panjenengan, gandeng proses pemulangan pengembalian ingsun ingkang wonten ing diri kula lan panjenengan niki wau do buntu mergo napa kebumpet kalian urusan duniawi. Mula akhiripun Allah subhanahu wa ta'ala dalu punika ngimutaken dhateng kula lan panjenengan mawi surat Ikhlas.